lan utawi perkara kang den tinggal minas sholati saking salat iku salah satu asya'a telu pira-pira suwiji-wiji. Iku salah satu asya'a telu pira-pira suwiji-wiji. Jadi fasal menerangkan perkara yang ditinggal di dalam sholat atau ketika sholat iku ana telu jenise. Rupane sing pertama rupane fardu, sing pertama fardu. Wa yusamma lan den arani apa fardun den arani birukni kelawan rukun aidon halimane iso diarani fardu iso diarani rukun dadi sesuatu yang wajib. Wa sunnatun lan sunnah ab'ad nang kono maksude wa sunnatun lan sunnah ab'ad wa hayatun lan sunnah hayat wa huma lan utawi sunnatun wa hayatun iku ma perkara ada kang ngliyani apa ma ngliyani al fardhu ing fardu wa bayana lan nerangaken utawa jelasaken sapa al musannifu musannaf as-salasata ing telu fi qaulihi ing dalam dawuhe musannaf rupane fal fardu jadi perkara sing ditinggal al matsruf minas shalah perkara sing ditinggal sangka salat iku ana telu. Sing pertama fardu utawa rukun, sing kedua sunnah hayat, sing ketiga sunnah ab'ad utawa sunnah ab'ad urutane mantun-mantun sunnah hayat. Dadi nang jerone salat iku lho, sing sampean tinggal iku ana telu. Nek gak fardu utawa rukun, nek gak ngono ya sunnah ab'ad, nek gak ngono ya sunnah hayat. Nang jerone salat iku. Lah ketika sampean meninggalkan ya apa? Lah saiki dibahas sampe musannaf. Fal fardu mongko utawi fardu sing pertama fardu cara sampean ninggal fardu utawa ninggal rukun nang salat niku wau kan ana fardu itu ada beberapa sunnah abad ada beberapa sunnah hayat ya ada beberapa di dalam salat iku sing sampean tinggal kok fardu utawa rukun fal fardu mongko utawi fardu iku layanubu ora bisa ganti anhu saking fardu apa sujud sahwi. Jadi nek sing ditinggal fardu maka tidak bisa digantikan dengan sujud sahwi. Nek sing ditinggal fardu utawa rukun ya salate batal. Kecuali nek sampean eling langsung dilakoni nang jerone salat. Sunnah sujud sahwi. Hukumnya sujud sahwi ku sunnah, tapi tidak bisa menggantikan sesuatu yang sampean tinggal. Nek sing ditinggal fardu, cara sampean gak nglakoni fardu, gak nglakoni rukun, mantun ngonten sampean cukup sujud sahwi gak sah. Nek sing ditinggal iku fardu, contoh Fatihah misalnya, sampean gak Fatihah, sampean ganti sujud sahwi gak sah. Salate gak sah, batal salate. Soalnya fardu iku wajib dilakoni. Jadi ketika sampean tinggalkan ya otomatis salate gak sah. Nek fardu utawa rukun sing ditinggal. Tapi umpama sampean elinge nang jerone salat ya langsung sampean sahuri. Mantun ngonten sunnah sujud sahwi. Sujud sahwi ini sunnah. Jadi langsung sampean sahuri. Nek eling. Tapi nek gak eling kok ana sing ditinggal kok fardu tarukun ya gak sah salate. Makane fardu titen ana ndi sing rukun niku, ndi sing fardu iku. Soale ketika salat harus dilakukan, wajib dilakukan. Ketika ditinggalkan lali misalnya nek eling nang jerone salat ya langsung dilakoni nang jerone salat maksudnya disempurnakan terus sunnah sujud sahwi ku nek sing fardu dadi gak cukup ngono sampean ganti ambek sujud sahwi tok gak cukup
Hukume sujud sahwi nek sing ditinggal fardu utawa rukun niku hukume sunnah sujud sahwine. Dadi kudu dilakoni nek sing ditinggal fardu utawa rukun. Iku wajib dilakoni, nek gak dilakoni gak sah salate. Lah jenise sing rukun sing fardu iku apa ae kan wingi-wingi wis dibahas. Endi sing termasuk rukun ae? Apa ae? Termasuk ngadeg misale. Wonten-wonten Fatihah misale. Nah iku nek sampean tinggal batal salate. Dadi kudu dilakoni. Gak cukup nek sampean sujud sahwi tok gak cukup. Nek sing ditinggal fardu utawa rukun. Bal indakarahu balik lamun nutur sapa musannaf balik lamun nutur sapa musannaf ing fardu ayil fardu tegese fardu wa hale utawi fardu fi sholati ing dalam salat iku atanekani apa fardu iku atanekani sapa wong bihi kelawan fardu watamat selan sempurna apa salatuhu salate wong audakarahu utawa eling sapa wong ing fardu ba'da salami ing dalem salam ba'da salami ing dalem salam wa zamanu lan utawi zamane zaman ilinge iku qaribun kang parek ata mongko nekani sapa wong ta musolli bihi kelawan fardu wa banalan jumenengi sapa wong alaihi ing atase fardu ma ing perkara baqiya kang isih apa ma bayane ma minas sholati nyatane salat wa sujudi sahwi lan sujud sahwi. Jadi ketika sampean eling bal indakarahu sampean eling meninggalkan fardu lah ilingi nang jerone salat maka sempurnakanlah sing sampean tinggal fardu iku mang nek gak gelem nyempurnakno tetep gak dilakoni sing ditinggal iku mang fardu ta rukun yo batal salate soalnya fardu mbek rukun iku wajib gak kena ditinggal ketika salat. Jadi umpama sampean eling sempurnakanlah sunnah sujud sahwi. Umpama ilinge iku mantun salat mantun salam tapi nek mosoe jek didik mari salam eling ana fardu yang sampean tinggal maka langsung sempurnakanlah ketika eling iku mang. Iku sah salatmu. Iku tapi nek mongsone ilinge iku mantun salam iku titik nggih, secara umum iku jek dilu. Tapi nek ilinge iku wis ketekan pirang-pirang jam wis sampean wis dolen teko pasar misale. Terus kayak eling wis suwe lah umume wong nganggep iku wis suwe ilinge. Lho mangko aku salat fardu iku ana sing rukun sing tak tinggal, ana fardu sing tak tinggal, ilinge wis suwe. Secara umum wis suwe, ya maka ya kudu baleni salat. Gak iso nyempurnakno. Iku nek sing ditinggal rukun utawa fardu. Lah mantun ngoten sampeyan nek eling ku mang ambek ditambahi sujud sahwi. Hukum sujud sahwine sunnah. Nek sing ditinggal fardu utawa rukun. Jadi ketika eling nang jero salat maka lebih baik langsung sempurnakanlah. Tapi nek mantun ngoten sujud sahwi sunnah. Terus nek ilinge mantun salam mongsone jek dilu. Misalnya sampean jek dilu jek oleh 10 menit misalnya. Kait eling kan jek dilu. Ah iku langsung sampean sempurnakan. Sing sampean tinggal sangka rukun utawa fardu iku mang. Ah iku sah salate. Gak usah baleni ngono sampean. Soalnya sing ditinggal iku fardu utawa rukun maka wajib. Tadi gak oleh sampean cuma sujud sahwi tok nek sing ditinggal rukun utawa fardu gak oleh sujud sahwi tok. Posisine sujud sahwi nang kono sunnah. Tadi kudu dilakoni nek fardu utawa rukun iku mang. Iku sing pertama. Tadi ditinggal perkara sing ditinggal sangka salat. Sing fardu ambek rukun ngene iku mang hukume. Sing kedua, bahwa hal utawi sujud sahwi iku sunnatun sunnah nek sing ditinggal rukun utawa fardu. Sujud sahwine posisine sunnah. Kama kaya keterangan saya tikang bakal tumeka apa ma. Kama kaya keterangan saya tikang bakal tumeka apa ma. Kama keterangan saya tikang bakal tumeka apa ma. Lakin inda tarki makmurin tetapi ini ing dalem nalikane ninggal perkara kang den perintah. Tetapi ini ing dalem nalikane ninggal perkara kang den perintah apa bihi sujud disahwi apa bihi sujud disahwi fi sholati ing dalam salat au fi liman yin utawa nglakoni perkara kang den larang
apa anhu sujud disahwi fiha ing dalam salat. Jadi ketika sampean meninggalkan perkara sing wajib, sing diperintah ta sing dilarang, sing sampean tinggalnya iku rukun ta fardu, mbok iku sing diperintah lah yang dilarang nang jerone salat, pokoke sing sampean tinggalnya iku rukun ta fardu, maka posisi sujud sahwi ini sunnah. Jenenge sunnah iku gak cukup ganteni perkara sing sampean tinggal sangka rukun utawa fardu iku mang. Sing kedua sing ditinggal, kan ana telu sing ditinggal nang jerone salat. Sing pertama rukun utawa fardu, sing kedua sunnah ab'ad, sing ketiga sunnah hayat. Saiki ganti sing sunnah ab'ad. Wa sunnatun lan sunnah. Dadi perkara sing ditinggal sangka salat setelah rukun, setelah fardu saiki ganti sunnah ab'ad. Wa sunnatun lan sunnah ab'ad maksudina ngono. Intarokah lamun ninggal sapa wong ing sunnah, ketika sampean meninggalkan sunnah, sapa al musolli wong kang salat. Pas wae salat ana sing ditinggal iku mang sunnah ab'ad. Ya la yaudu mongko ora baleni sapa musolli ilaiha maring sunnah. Ba'dat talabusi ing dalam sakwuse menganggoni sapa apa sunnah, sakwuse menganggoni apa sunnah bil fardi kelawan fardu. Jadi ketika sampean meninggalkan sunnah ab'ad, sampean gak perlu baleni nglakoni sing sampean tinggal. Nek fardu kan kudu nglakoni sing ditinggal. Nek gak ngono kan gak sah salate. Nek fardu, nek eling ana sing ditinggal kudu dilakoni kan, terus sunnah sujud sahwi nek sing tinggal fardu. Tapi nek sampean tinggal iku sunnah ab'ad, misale kaya dene tasahud awal misale, kan sunnah ab'ad. Lah iku sampean gak perlu tasahud awal maneh, cukup diganteni sujud sahwi. Iku wis sah. Cukup diganti ambek sujud sahwi. Lah hukume sujud sahwi wajib ganteni sunnah ab'ad sing ditinggal. Nek sing ditinggal mang rukun utawa fardu mang posisine sujud sahwi kan sunnah. Tapi kan kudu nglakoni sing ditinggal. Lah saiki nek sing ditinggal iku sunnah ab'ad, hukume sujud sahwi ini wajib. Tapi sampean gak perlu nglakoni sing sampean tinggal. Cukup sujud sahwi iku wis sah. Hukume sujud sahwi ini wajib. Iku nek sing ditinggal sunnah ab'ad. Fa in ada Fa'on mongko utawi sawane wong, contone fa'on mongko utawi sawane wong kutaroka ninggal sapa man, lamun ninggal sapa man atasahudal awala ing tasahud awal. Contoh sampean ninggal tasahud awal iku kan sunnah ab'ad. Masalan kelawan umpamane fadakarahu nuli eling sapa man ing tasahud awal, ilinge ba'da tidalihi ing dalam sakwuse iktidaleman, mustawiyan halikang jejeg ya la yaudu mongko ora bisa bali sapa man ilaihi maring tasahud awal. Jadi contoh tasahud awal sing sampean tinggal. Jadi mantun tasahud awal sampean gak nglakoni tasahud awal moro langsung iktidal. Mantun tasahud awal mantun wonten posisine sampean langsung ngadeg, langsung iktidal. Lah lali gak tasahud awal, apa sampean kudu balik nglakoni tasahud awal? Gak. Bahkan umpama sampean ngerti nek tasahud awal iku sunnah ab'ad sampean balik malah ndadekno batali salat malah. Tapi nek gak ngerti gak. Dadi gak perlu sampean nek ninggal tasahud, ninggal sunnah ab'ad itu gak perlu baleni. Dadi cukup diganti ambek sujud sahwi. Hukum sujud sahwi ini wajib. Nek gak ngono ya gak sah salate. Nek sing ditinggal sunnah ab'ad. Tapi nek sunnah hayat beda maneh engko. Saiki sing sunnah ab'ad. Dadi sampean gak perlu nglakoni menyempurnakan sing sampean tinggal, cukup diganti ambek sujud sahwi. Sujud sahwi ini wajib. Tapi nek sing ditinggal mang fardu utawa rukun, sujud sahwi ini sunnah, tapi kudu nglakoni perkara sing ditinggal nek eling. Nang jero salat iku mang utawa nang njog mantun salat, mantun salam nek waktune dik dilu, kudu nglakoni, kudu disempurnakan sing ditinggal iku mang. Di samping nglakoni sunnah sujud sahwi. Nek sing ditinggal rukun utawa fardu. Nek sing ditinggal sunnah ab'ad, sampean gak perlu nglakoni sing sampean tinggal, tapi diganteni ambek sujud sahwi. Sujud sahwi ini wajib. Contohnya kayak tasawuf awal iku mang. Contohnya sampean mantun ngoten iktidal wis jejeg. Sampean gak perlu balik nglakoni tasawuf awal maneh.
Dadi sampean gak perlu balik maneh, wis cukup sampean engko diganti sujud sahwi, iku wis sah. Lah hukum sujud sahwi nek sing ditinggal sunnah abad wajib. Fa in ada mongko lamun bali sapa man ilaihi maring tasawuf awal, ilaihi maring tasawuf awal, aliman hale wong kang ngerti nek sampean ngerti nek tasawuf awal iku sunnah abad, sampean malah balik maneh bitahrimihi, sampean ngerti nek balik maneh iku malah gak usah, asline kan gak oleh balik maneh, cukup diganti sujud sahwi. Iku wis sah. Malah sampean wis ngerti nek iku gak oleh balik maneh, malah sampean balik maneh. Padahal ngerti bitahrimihi kelawan harami in ada ilaihi ya batalat mongko batal apa salat, malah ndadekno salatmu batal apa salatuhu salate man. Batalat mongko batal apa salatuhu salate man. Dadi nek sing ditinggal sunnah abad kan sampean cukup diganti ambek sujud sahwi, nglakoni sujud sahwi wajib kan wis sah salate. Malah sampean wis ngerti nek balik maneh iku haram kok sampean nglakoni malah ndadekno batali salat. Dadi menghukumine ngono nek sunnah abad. Tadi beda ambek nek sing ditinggal rukun ambek fardu niku wau. Nek sing ditinggal rukun ambek fardu mang wajib dilakoni nek eling anjurane salat ataupun mantun salam nek jek dilu wajib dilakoni sunnah sujud sahwi. Sujud sahwi ini sunnah nek tinggal rukun utawa fardu. Tapi nek sunnah abad kaya ngene iki mang. Tadi gak perlu balik maneh. Bahkan balik maneh iku haram. Sampeyan ngerti nek haram sampean balik maneh malah batal salate. Tadi cukup sampean wajib nglakoni sujud sahwi wis sah. Iku nek sing ditinggal sunnah abad. Au nasian utawa lali sapa annahu stuhune man. Au nasian utawa lali sapa wong utawa musolli annahu ing stuhune man iku fi sholati ing dalam salat. Annahu ing stuhune man iku fi sholati ing dalam salat. Annahu stuhune man iku fi sholati ing dalam salat. Au jahilan utawa wong kang bodho gak ngerti ya fala tabtulu mongko ora batal apa salatuhu salate man, apa salatuhu salate man. Walizamuhu lan wajib ing man apa al-qiyamu ngadeg inda tadakkurhi ing dalem nalikane ilinge man, inda tadakkurhi ing dalem nalikane ilinge man. Jadi ngono ya menghukumi nek sing delok sing matruke nek sing ditinggal iku mang matrukan perkara sing ditinggal. Nek matruke iku sunnah abad sampean balik maneh haram. Nek sampean ngerti nek haram balik maneh kok sampean nglakoni malah ndadekno batale salat. Dadi carane nek sing ditinggal iku mang perkara sing fardu utawa rukun kan sing ditinggal iku fardu utawa rukun iku mang sampean tinggal. Menghukum ini kayak mang. Jadi ketika iling wajib dilakoni. Nanjurune salat ataupun mantun salam nek jik dilu wajib dilakoni sunnah sujud sahwi. Nek sing ditinggal iku mang sunnah abad kayak tasahud awal contone. Mantun sampean ninggal tasahud awal, mantun ngoten ngadeg tasahud awale gak dilakoni. Balik maneh nang tasahud awal haram. Nek ngerti kok sampean balik maneh malah batal salate. Jadi sampean cukup ganti wajib nglakoni sujud sahwi. Nek sing ditinggal sunnah abad. Dadi cukup sampean sujud sahwi. Hukum sujud sahwi ini wajib, iku wis iso ndadekno sae salat. Nek sing ditinggal sunnah abad. Dadi sampean kudu ngerti sing endi sing rukun, endi sing sunnah abad, endi sing sunnah hayat. Nang jerone salat lho ketika sampean salat. Soal isine mek telu tok iku. Engko sing sampean tinggal iku sing lali iku telu tok iku. Lakinnahu tetapi neman. Kinahu tetapi neman iku yasjudu sujud sapa man lisyahwi krana lali. Wa in kana lamun ana sapa man ana iku makmum. Ada mongko bali sapa man wujuban kelawan wajib bimutata baati imamhi kelawan anut imame man. Dadi nek posisine sampean dadi makmum wajib manut imam. Cara sing posisi dadi makmum ana sing ditinggal sunnah abad, sing ditinggal sunnah abad. Sampeyan kudu manut imam. Dadi manut imam, manut gerakane imam. Nek posisine senajan to iku mang imame balik maneh, kan sampeyan gak ngerti. Wis sampeyan niku sebagai makmum iku tanggungane imam. Enak-enak dadi makmum ngono. Dadi misale biasane kan imam iku ana lali nek nang salat. Nek makmum iku gak ana lali nang salat iku. Dadi makmum mangkane wajib manut imam. Dadi gak ana lali nek makmum iku. Nek imam ana lali
Iku nek jamaah, enake jamaah. Dadi apa-apa ditanggung ambek imami. Dadi sampean sebagai makmum manut imammu ae. Mbuh imammu iku mang lapo manut imammu. Enak. Dadi tanggungane wis ditanggung imam wisan. Soale sampean gak ono lali, senajan to sampean ono lali, tapi sampean gak dihukumi lalimu iku wis melok imam. Soale makmum. Nek imam ono lali nek imam. Wa ing kana lamun ana, lakin nahu tetapi neman iku yasjudu sujud sapa man lisahwi krana lali. Dadi nek ditinggal sunnah abad wajib diganti sujud sahwi, gak usah balik nglakoni sing ditinggal iku mang cukup wajib diganti sujud sahwi. Anha saking salat. Fi surati adamil audi ing dalem gambarane ora anane bali, dadi gak oleh bali. Awil audi utawa bali nasian halilali nek sing ditinggal sunnah abad. Tapi nek ana imami sampean dadi makmum wis manut makmum ae. Wa radal nyerapaken sapa al-musannifu musannaf. Sapa al-musannifu musannaf ngarepaken bisunnati kelawan sunnah yang dibahas iku mang. Sunnah iku guna ing dalem kene panggonan to ing dalem kene bab iku al-abadu. Al-abada ing ngarepaken al-abada ing sunnah abad. Tadi yang dibahas iku mang wajib sujud sahwi ka oleh balik nglakoni sing ditinggal, tapi wajib diganti sujud sahwi. Iku sing ditinggal sunnah abad. Nek sing ditinggal sunnah hayat gak ono kewajiban sujud sahwi gak ono. Misale subhanallah, maca subhanallah misale. Iku kan sunnah hayat. Iku gak perlu sujud sahwi, gak apa-apa masih sampean tinggal ora apa-apa. Gak usah diganti sujud sahwi. Cara sampeyan sujud sahwi sunnah posisine sujud sahwi ini. Nek sing ditinggal sunnah hayat. Tapi nek ditinggal sunnah abad wajib sujud sahwi. Gak sampeyan gak perlu nglakoni sing sampeyan tinggal, tapi wajib diganti sujud sahwi. Tapi nek sing ditinggal rukun utawa fardu, ya iku mang kudu dilakoni ditinggal iku mang ketika eling. Di samping iku sunnah sujud sahwi. Wa qadalan ngarepaken asid tata kang 6, asid tata kang 6. Sunah abad iku ana 6. Apa ae wa hiya hali utawi al abado wa ya utawi al abado asid tata iku atasahudul awalu tasawud awal. Ditenono sunah abad iku ana 6. Apa ae tasawud awal yang pertama. Tadi ketika sampean meninggalkan lali gak nglakoni tasawud awal, kan termasuk sunnah abad. Sampean gak perlu nglakoni iku tapi wajib sujud sahwi wis sah malah. Malah sampean umpama balik nglakoni tasawud awal misalnya kaya iku mangerti nek iku gak oleh balik malah sampean balik ya malah batal salate. Soale iku termasuk sunnah abad. Wa qu'uduhu lan lungguhe tasawud awal iku termasuk sunnah abad. Wal kunutu lan kunut iku ya termasuk sunnah abad. Jadi ketika sampean meninggalkan wajib diganti sujud sahwi, gak perlu baleni nglakoni kunut. Sampeyan gak perlu nglakoni kunut maneh tapi wajib diganti sujud sahwi. Ya nek rukun ngono, wajib dilakoni maneh nek sing ditinggal rukun. Di samping iku sunnah sujud sahwi. Krana sing sampean tinggal sunnah abad, dadi malah gak oleh nglakoni maneh, tapi wajib diganti sujud sahwi nek sunnah abad sing ditinggal. Lah sunnah abad iku apa ae 6 iku mang tasawuf awal, lungguhe tasawuf awal, kunut fi subhi ing dalam salat subuh. Kunute salat subuh iku termasuk sunnah abad. Fi akhiril witir lan ing dalam akhire salat witir. Utawa kunute salat witir. Ketika Ramadan kan salat witir ana kunute. Lah kunute termasuk sunnah abad. Jadi ketika sampean lali gak nglakoni cuk wajib diganti sujud sahwi. Cukup diganti sujud sahwi, gak perlu nglakoni kunut maneh ngono. Finiswi ing dalam separo asani kang kaping pindho min Ramadhana saking wulan Ramadan. Wal qiyamu lan ngadeg lil kunuti maring kunut. Ngadege kunut iku, ngadeg ketika kunut iku ya sunnah abad. Tadi ketika ditinggal sampean gak kudu nglakoni iku maneh. Tapi wajib diganti sujud sahwi wis sah wisan salate. Wassalatu lan sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sholawate fit tasahudil awali ing dalam tasawud awal. Tasawud awal iku lak ana sholawate. Tasawud awal iku sunnah abad, sholawate iku ya sunnah abad. Cara sampean lali gak maca sholawat ketika tasawud awal, iku sampean gak perlu baleni tasawuf awal maneh maca sholawat maneh gak perlu, cuma sampean langsung ae diterusno sholate disempurnakno engko diganti sujud sahwi. Sujud sahwine wajib. Soalnya sing ditinggal sunnah abad beda ambek rukun ning omang ambek fardu mang. Nek sing tinggal fardu wajib nglakoni sing ditinggal, di samping iku sunnah sujud sahwi. Wassalatu lan sholawat alal ali ing atase keluargane.
keluargane Kanjeng Nabi. Tadi sholawat nang Kanjeng Nabi, sholawat nang keluargane iku hukume sunnah abad. Fit tasahudil akhiri ing dalam tasahud akhir. Ing dalam tasahud akhir. Terus saiki ganti wal hayatu lan sunnah hayat, mangkat mantun sing ditinggal nang jurone salat kan ana telu, mantun rukun utawa fardu, sing kedua iku mang sunnah abad, saiki sing ketiga sunnah hayat. Dadi nang jurone salat iku ana sunnah hayat. Lah ketika sampean meninggalkan ya apa engko? Apa padha mbek sing loro iku mang hukume beda. Tapi hukume ketika meninggalkan beda. Nek sing rukun ambek fardu iku mang ngono, wajib dilakoni, sing ditinggal nek gak dilakoni batal salate, soalé rukun utawa fardu. Nek eling wajib dilakoni, di samping iku sunnah sujud sahwi. Nek sunnah abad iku mang hukume kaya ngono. Tadi sampean malah gak perlu nglakoni sing sampean tinggal, tapi wajib diganti sujud sahwi. Saiki nek sunnah hayat sing ditinggal, yang terakhir iki, sunnah hayat sing ditinggal. Wal hayatu lan utawi sunnah hayat. Contone sunnah hayat iku kaya apa? Katasbihatin, kaya maca pira-pira tasbih. Wa nahwiha lan sepadane at-tasbihah. Contoh maca tasbih iku sunnah hayat. Mimma saking perkara layu baru kang ora bisa den tambeli bisujudi kelawan sujud sahwi. Bisujudi kelawan sujud sahwi. Iku la yaudu ora kena bali sapa wong, sapa al-musalli wong kang salat. Ilaiha maring al-hayat. Ilaiha maring al-hayat. Ba'da tarkiha ing dalem sakwuse ninggal. Ba'da tarkiha ing dalem sakwuse ninggal al-hayat. Wala isjudu lan ora sujud sapa musalli utawa wong lisahwi krana lali anha saking al-hayat. Sawaun iku padha uga ana sapa wong, sawaun iku padha uga tarokahan ninggal sapa wong ing al-hayat amdan kelawan nyejo au sahwan utawa lali. Dadi nek sing ditinggal iku mang sunnah hayat, contone kaya maca tasbih ngoten niku. Sampean nek wis ketinggalan, sampean tinggal sengaja ta gak sengaja, nek sing ditinggal sunnah hayat, maka wis gak perlu lapo-lapo sampean. Gak perlu lapo-lapo, gak perlu sujud sahwi, gak perlu baleni ngono. Mbok sengaja mbok gak yang ditinggal niku wau. Beda ambek sunnah abad iku wau. Nek sunnah abad kan wajib sampean sujud sahwi. Gak perlu nglakoni sing ditinggal tapi wajib sujud sahwi. Nek sunnah hayat kaya maca tasbih iku ya wis gak apa-apa, masih sampean tinggal gak apa-apa. Yang sunnah hayat kaya maca tasbih misalnya. Ayo gak apa-apa, meski sampean gak perlu nglakoni sing ditinggal, sampean yo gak perlu sujud sahwi. Wis sah salatmu. Soalnya sunnah hayat. Beda mek sunnah abad iku mang. Nek sunnah abad nek sampean tinggal wajib diganti sujud sahwi. Kudu dilakoni, wajib diganti sujud sahwi. Tadi dilakoni maksudnya wajib diganti sujud sahwi. Gak perlu nglakoni sing ditinggal iku mang, kaya tasyahud awal sunnah abad iku. Gak perlu sampean tasyahud awal maneh. Tadi wis sampean lewati ya, sampean terusno salate engko wajib diganti sujud sahwi wis sah salate. Tapi nek rukun utawa fardu ya kok iku mang wajib dilakoni. Sing ditinggal iku wajib dilakoni, di samping iku sunnah sujud sahwi nek rukun. Wa idza sakalan ing dalem nalikane mamang sapa al musalli wong kang salat fi adadiha ing dalem fi adadima ing dalem wilangane perkara. Saiki sampean mamang nang ngene bilangane rakaat ketika salat. Kan ana kasus tertentu wong iku mamang, aku mang oleh pira ya? Pirang rakaat ya salatku ya mamang. Ata kang teka sapa wong bihi kelawan ma bayane ma minah rakaati nyatani pira-pira rakaat. Kaman syakka, kaman kaya wong syakka kang mamang sapa man. Hal sholat ana ta salat sapa man salasan kelawan telu. Au arbaan utawa papat. Contone sampean mamang masalah rakaate salat. Aku mung oleh telu tak oleh papat yo. Mamang pas wae salat. Aku mung oleh telu tak oleh papat yo. Bana mongko bangun utawa jumenengi sapa man alal yakini ing atase perkara kang den yakini, maka jenenge mamang iku tombone yakin. Maka sampean kudu yakin. Ketika iku kudu mengambil keputusan, mengambil keyakinan. Nek kang ngono mamange terus-terusan tambah parah mamange. Mamang di dalam apa wae tombone iku yakin. Yakin iku sampean kudu teges. Mamang ku tokok setan. Nek kepengin waras tegeso. Langsung yakinono. Nek iya gak. Nah, kaya mamang masalah rakaat salat. Ya kudu sing diyakini didahulukan. Umpama cek tetep mamang ana kok idahe dijogok rakaat sing paling titik. Lah kok kenyataane kok salate punjul sangka rakaate. Misale sampean mamang telu ta papat, sampean kan kok idahe kan
Salah berarti jo oleh telu. Yakine berarti jo oleh telu soalnya gawe kaidah. Akhirnya keyakinannya metu teko kaidah memang berarti jo oleh telu rakaat nek mamang telu ta papat. Wonten. Tapi umpama sampean telu iku kenyataane sing bener iku papat, berarti salate kan punjul siji. Engko punjulane iku diganjar Gusti Allah dadi ibadah sunnah. Iku enak yakine gawe kaidah enak. Sing jelas mamang iku tombone yakin. Mamang teko setan, aman terusno tambah parah. Mamang masalah wudu akeh wong kena penyakit mamang pas wudu. Mamang pas wae salat iku akeh. Tombone apa? Yakin. Langsung sampean yakini ben gak tambah parah niku wae. Bahwa hal utawi al yakin iku al aqallu kang luwih titik. Jadi ketika mamang bilangan telu ta papat jukuk sing paling titik. Ilmune ngono kok idahe ngono. Kas salah satu koyo telu nek sing mamangi ku mang telu ta papat, maka berarti sampean oleh telu. Wis langsung diyakini oleh telu. Engko kari nambahi siji nek oleh telu nek salate 4 rakaat, kari nambahi siji. Nek kenyataane salate punjul, maksudnya rakaate ternyata kelebihan gara-gara njukuk sing paling titik. Kelebihane dadi sunnah, dadi ganjarane ibadah sunnah. Iso nyempurnakno kewajiban sing pernah sampean tinggal. Fi hadal misali ing dalam ikilah contoh. Wa talan teko sapa man bi rakaatin kelawan sak rakaat. Dadi ketika mamang telu ta papat, maka yakinono sing telu, sing titik. Kantun nambah sak rakaat. Wa sajada lan sujud sapa man lisahwi krana lali. La sunnah sujud sahwi. Soale ketika iku mamangi nanggene perkara sing cara sing ditinggal mamangi kan nanggene perkara sing rukun utawa wajib kan. Maka sunnah sujud sahwi. Soalnya nek sing ditinggal rukun ta fardhu kan wajib dilakoni, yang ditinggal di samping iku sunnah sujud sahwi. Walayan fauhulan ora manfaati ing man apa ghalabatu dhanni ngelindhi don annahu ing setuhune man iku salat sapa man arbaan ing papat. Dadi sampean umpama mamangi telu ta papat, sampean don oleh papat gak oleh. Dadi ketika mamang nggih telu ta papat, sampean njukuk sing paling akeh kan papat. Ben salate gak akeh ngono misale. Wis berarti papat. Sampean tapi sebetas don, nek jek don gak oleh, kudu yakin. Nek sampean yakin papat gak apa-apa, njukuk papat. Tapi nek sampean don gak oleh, makane kudu dijukuk sing paling titik, telu berarti. Nek telu ta papat, telu berarti. Yaiku yakin telu, iso yakin nang telu. Nek sampean sebetas don gak oleh, don papat, aku oleh papat iki, Mang. Tapi jek don gak oleh, tapi nek yakin oleh papat gak apa-apa. Tapi nek don gak oleh. Nek don kudu njukuk sing telu. Bapak insyaallah nek njukuk sing paling titik iku dadi yakini. Soale nek gak ngono tetep mamang, toko setan mamang, tombone yakin. Ayo gelek ditakoni wong ngono, utawa dijaluki tulung wong mamang-mamang ngono. Tak kandhani, kon kudu teges nek mamang. Nek penyakit mamang iku tombone siji teko awake dhewe, kudu teges, kudu yakin. Yo gak oh gelek ngandani wong ngono paling arepe nglakoni apa-apa bingung iku lak biasane mamang krana jek mamang gurung nemu keyakinan. Wong nek yakin gak mungkin bingung, tak kandhani yakinono. Nek njene kon lakoni dilakoni, nek gak dilakoni wis gak usah dilakoni. Ojo mamang, soalnya mamang tokok setan. Lah umpama sampean terusno mamang-mamang iku tambah parah, penyakit mamang iku tambah parah nek mboten diyakini. Makane tombone iku yakin. Oleh yak malu lan ojo lan ora kena ngamal sapa man biqabuli ghairihi biqauli ghairihi kelawan ucapane liyane man. Dadi sampean gak iso ngamalno ucapane wong. Sing paling penting iku teko keyakinanmu iku, Mang. Nek masalah mamang, lahu maring man annahu ing setuhune man iku salat sapa man arbaan kelawan petang rakaat. Walau balagha lan lamun tumeka apa dalikal kaulu mengkono apa dalikal qailu mengkono wong kang ngucap adadat tawaturi ing wilangane mutawatir. Dadi ucapane wong ambek keyakinanmu jek kuatan keyakinanmu. Tapi dengan ucapane wong ku sampean iso yakin gak apa-apa, sing penting sing dihukumi awakmu sing nglakoni kok. Awakmu sing mamang kok. Sing dihukumi keyakinanmu. Wa sujudi sahwi lan utawi sujud sahwi, hukume sujud sahwi iku sunnatun sunnah. Hukume sujud sahwi sunnah. Nek sing ditinggal iku mang rukun ta fardhu, tapi nek ditinggal sunnah abad, maka hukume sujud sahwi wajib.
Kama keterangan sabako tapi secara umum hukum asali sujud sahwi sunnah. Kama keterangan sabako kang wis liwat apa ma. Wa mahalluhu lan utawi panggonan sujud sahwi sama nek nglakoni sujud sahwi. Sujud sahwi kan perlune dilakoni kan ketika sampean lali utawa ketika sampean ana sing sampean tinggal nang jerone salat. Nek sing ditinggal rukun utawa fardhu kan sujud sahwine sunnah. Tapi nek sing ditinggal iku sunnah abad, sujud sahwine wajib. Tapi kan enake gak usah nglakoni sunnah abad iku mang. Wajib nglakoni sujud sahwi, gak usah nglakoni sunnah abad iku mang. Lah manggone sujud sahwi ketika ngawal sujud sahwi, wa mahalluhu lan utahe panggonane sujud sahwi iku qabla salami ing dalem sadurunge salam. Manggone sadurunge salam, tadi sadurunge salam sampean sujud sahwi. Nglakoni perkara sing lali utawa perkara sing ditinggal nang salat iku mang. Fa in sallama mongko lamun salam sapa al musalli, mongko lamun salam sapa al musalli wong kang salat amidan hale wong kang nyejo, aliman hale kang ngerti. Bisahwi kelawan lali, au nasian utawa kang lali, au nasian utawa kang lali. Wa talalan suwe apa al faslu pisah urfan ing dalam urfe ing dalam umume ya fata mongko pot apa mahalluhu panggonane sujud sahwi. Apa mahalluhu panggonane sujud sahwi. Dadi sujud sahwi ku mang isok dilakoni, makane enten dua versi. Ana sing ngomong sujud sahwi gak apa-apa dilakoni mantun salam. Ya iku mang jagani wong sing ketika ana sing lali nang jerone salat. Wis salam wisan. Lah iku nek sing ditinggal iku mang nek fardhu utawa rukun. Nika wau kan sunnah sujud sahwi sih. Lah sunnah sujud sahwi iku mang kan wajib nglakoni sing ditinggal. Nek sing ditinggal iku mang rukun ta fardhu, wajib dilakoni yang ditinggal mantun wonten sunnah sujud sahwi. Iku nek mantun salam iku jarake iku karek mek titik iku jek oleh nglakoni, jek oleh nglakoni sujud sahwi. Nang kene kan sing dibahas sujud sahwi saiki jek oleh nglakoni sujud sahwi. Tapi nek jarake wis suwe secara umum iku wis suwe, nek wis sak jam kan wis suwe, berarti wis batal salat iku kudu baleni salate nek ditinggal iku mang rukun utawa fardhu. Sujud sahwi ini kan posisine sunnah. Lah nek ditinggal iku sunnah abad. Lah iku sampean iso nglakoni sujud sahwi, kan wajib nglakoni sujud sahwi. Sampean lali durung sujud sahwi, tibake mantun salam. Kan sujud sahwi asline posisine sebelum salam, tapi sampean wis mari salam. Lah sampean pas salat mang ninggal sunnah abad, kan wajib diganti sujud sahwi. Lah iku nek jarake titik mari salam jek diluk secara umum jek diluk jek 10 menit misalnya. Lah iku sampean jek 5 menit misalnya. Lah iku sampean jek isok nglakoni sujud sahwi. Langsung ketika iku dilakoni sujud sahwi krana ngganteni sunnah abad sing ditinggal sah salate. Tapi nek jarake wis suwe, secara umum jarake wis suwe, maka tidak ada kesempatan untuk melakukan sujud sahwi, otomatis salate yo batal. Dadi sujud sahwi iso dilakoni nek secara uruf jek dilu, jek ana kesempatan nglakoni. Fa in qasura mongko lamun cendhek apa al-faslu pemisah antarane sing lali ambek salate iku mang apa al-faslu pemisah urfan ing dalam urfe lam yafut mongko ora pot. Dadi nek jek diluk jek 5 menit ta 10 menit mantun salam jek iso nglakoni sujud sahwi. Ya nglakoni sujud sahwi nek sing ditinggal iku mang sunah abad kan wajib. Nek sing ditinggal iku mang rukun ta fardhu kan jek iso nglakoni sujud sahwi ini sunah tapi wajib nglakoni sing ditinggal niku wau nek sing ditinggal nang jerone salat mang rukun ta fardhu. Wa ing qasura lamun pendek apa al-faslu pemisah. Wa khina idzin lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono ing qasura, tapi nek sunnah hayat wis gak perlu dibahas kan gak perlu dilakoni gak apa-apa. Yang penting kan masalah rukun utawa sunnah abad iku mang ketika sampean gak nglakoni pas wayahe salat. Wa khina idzin lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono asline khina idzin itu tokok lafaz khina ambek id digabung dadi khina idzin. Sampeyan delok nang ilmu nahwu utawa nang kamus-kamus lah ngono. Khina iku kan ing dalem semangsane utawa ing dalem nalikane. Id iku lah ya ing dalem semangsane nalikane. Itu kan ing nalikane kan maknane. Khina kan semangsane. Berarti ing dalem semangsane nalikane. Lah iku idin tanwin iku tanwine iku rujuk nang ndi. Dadi asine ing dalem semangsane nalikane baru ana rujuke khina idin niku rujuke nang ndi. Nek ketika iku nang ngene ing qasura al-faslu. Dadi isine khina idin lho, khina ambek id cara dipreteli. Ing dalem semangsane nalikane la tanwine iku tanwin ngrujuk nang ndi ing qasura ketika iku ing qasura al-faslu. Falahu mangka iku keduwe ing qasura al-faslu as-sujudu utawi sujud.
Watarkuhu lan ninggal sujud. Watarkuhu lan ninggal sujud. Dadi sampean iso nglakoni sujud sahwi nek sing pemisahe antarane salate ambek sing lali ku mang jarake titik, sampean iso sujud sahwi utawa ora sujud sahwi. Ora sujud sahwi berarti yo sampean kudu nglakoni salat maneh nek sing ditinggal iku mang nek gak gelem nglakoni lho, nek sing ditinggal rukun, tapi nek sing ditinggal iku mang yo sunah abad yo sampean kudu nglakoni salat maneh. Tapi nek sing ditinggal iku mang sunnah hayat kan gak perlu sujud sahwi gak apa-apa. Dadi iso nglakoni sujud sahwi ku mang syaraté nek jarake jek titik, pemisahe jek titik. Nek pemisahe wis suwe gak iso. Faslun wa alam syawab al-Fatihah. Wis ben ana ing takon. Ana waktu 7 menit tuh, 8 menit tuh. Nggih, takon. Apa? Nek mari salam eling ya cukup niate cukup nglakoni perkara sing lali sangka rukun iku mang. Dadi sampean eling ya langsung nglakoni cara sing ditinggal iku mang apa rukun iku mang. Dadi cukup seketika itu juga kan ya Nabi tahu nglakoni ngono. Cukup sing lali iku mang sampean lakoni, mantun sampean lakoni ya tetep diniati niat nyaur nglakoni perkara sing ditinggal sangka rukun iku mang. Dadi rukun iku mang sing sampean tinggal sampean lakoni terus sunnah sujud sahwi. Iku nek ilinge mantun salat, mantun salam. Tapi jarake jek titik nggih. Sing penting pemisahe jek secara umum iku jek dilu. Nek pemisahe secara umum wis suwe sampean tinggal leren mangan bakso ambek es, mbek rokokan pisan kan wis suwe. Ya otomatis sampean ya kudu salat maneh nek ditinggal iku rukun utawa fardu. Tapi nek pemisahe jek dilu, cukup nglakoni yang ditinggal sunnah sujud sahwi. Wis paham? Wis liyane sing wedok nek takon ta. Opo mulai ya padha aku yo ngantuk. Wis, kan takon maneh. Jo ono iki 6 menit kok. Mosok mulai, lak korupsi waktu aku kuliah. Kan gong wayahe mulai kok lak korupsi waktu sih. Kawo apa takone? Engko nek dosa sampeyan sing nanggung ah. Gak maksudnya nek dosa iku dosa nang ngene sing duwe pondok maksudnya. Kan korupsi waktu. Ambek sing duwe pondok kan cara sing duwe pondok iki jame durung wayahe mulai kerjamu iki. Kok kon mulai? Jelase sing duwe kan muring-muring. Saman nyewa wong kerja misale. Terus mantun ngonten durung wayahe mulai, wis jame mulai. Lah kira-kira ceragane muring-muring ta gak? Nek kerjane gak sesuai kontrake, gak sesuai waktune. Jadi padha ambek ngene iku masih mulang ini sekolah ngene ya ngono. Teko telat iki sajane ya gak apik, mulih dhisik iku ya gak apik. Sing apik ya apa ya pas sesuai jami. Biasane masuki jam 2, mulihne jam 2 ya sak muni. Wis iki jono 5 menit. Takono. Modelmu koyo apa wah mbak gelem takon. Wis takono.